nikmal maulawa nikmal nasib wala haula wala quwata illa billahil aliyil Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangkung kajaba Gusti Allah kang maha aku sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan mung limang wektu kanggo brasta munkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan Gusti Allah kang maha aku sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan nang limang wektu kanggo brasta munkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu Bila
sampean kurinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta munkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahan kurinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu niki sak dari pekawitan kasuwun para pujangga eyang rigan eyang wari so eyang sumarji kasuwun jumeneng
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Nugroho sih kawelasaning Gusti ingkang Maha Wilasa. Gusti ingkang akarya loka. Ingkang paring kanugrahan dumateng kita sami. Saengga ing dalu punika saged pepanggihan saking wargung Campursari Agung Budaya ingkang mijil saking laladan Kedaya Sendang Tulungagung. Ingkang sepisan katuran kasugengan saha matur gunging panuwun dumateng pangarsa pabrik gula Mojopanggung nuwun inggih panjenenganipun Bapak Riyanto. Wondina kalih katuran matur sembah gunging panuwun dumateng pangarsa Pasar Malam panjenenganipun Bapak Andi Kru dalah Bapak Dwi. Kawula ing mriki minangka sesulih saking keluarga agung Campursari Jaranan Agung Budaya ingkang dipun pangarsani dening sederek Ciko Anang Sufyandi. Jumeneng Mas Ciko. Jumeneng mriku kemawon. Nggih. Wondene kala mangke pinangka wiraswara dipun pangarsani panjenengan Bapak Kamto dalah Genduk Angel. Wondene pangrawit dipun pangarsani dening Mas Kentung. Wondene sesepuh ing dalu punika pun pasan dening panjenengan Bapak Wari, Bapak Rigan dalah Bapak Sumarji. Pramila sepisan kaaturan pandonga wontenipun tutup saha bikak giling Mojopanggung laladan Tulungagung ing pangajap mugi-mugi anggenipun nindakaken bikak giling ing kala benjing sageta nuwuhaken katentremanipun ningkataken perekonomian menggahing para petani tebu sumrambahipun dumateng para karyawan pabrik gula Mojopanggung. Wonten ing dalu punika matur sembah gunging panuwun saking Waragung Campursari Jaranan Agung Budaya ingkang dipun pangarsani dening Ciko Anang Sufyandi. Wondene kala mangke anggenipun paring pasembahan pagelaran Campursari Jaranan Agung Budaya Purwa Madya Pusing Wasana kirang ngresepaken dumateng manah panjenengan sedaya kula minangka seculih nyadong gunging lumunturing sih samudra pangsami. Dumateng para pamirsa kakung Sumawunutri ingkang kula hormati, mugi lumampah pagelaran Jaranan Campursari Agung Budaya kala mangke menggahing purba wasesa. Kita sumanggaaken dumateng para pamriksa sedaya murih saged lumampah kanthi prayogi saged ngrespaken dumateng manah kita sami saged manghibur sedaya pamriksa wonten ing ratri kalanggahan punika. Pramila sumangga tansah asesanti memuji mring Gusti ingkang Maha Kawasa kanthi mekaring budaya mugi tansah nuwuhaken katentremaning bangsa kalawan negari. Asesanti Jaya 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 Janti Nirbaya kalis ing sambekala rahayu rahayu rahayu.